Amin kabeh to. Lali aku ngantuk. Amin. Studio 1 dereng amin. Lali. Nggih. Sing kompak. Amin Allahumma. Amin. Ben kaya ngene wong mantu. Lali aku terus. Iki apa sing gak lalen? Iki nak sajen gak tau lali. Iya terus. Ngerti ya. Mugi-mugi Serat Maja Pinangatan Sarempit anggenipun gebjur samudraning bebrayan. Saged dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, keluarga kang ayem tentrem, bahagia sejahtera. Enggal-enggal pinaringan putra putri ingkang soleh tuwin solehah. Allahumma amin. Aku gak lali dong disiki. Gua semangat. Dibayar larang sampai lali. Dumateng sang para tamu kakung Sri Putri dipun sikecaken anggenipun lelenggahan sinambi ngantos adicara ngantos sak paripurnanipun. Kawis tinggal panjenengan Ibu Juru Pangabdi Busana ugi dewini PPS panjenengan Ibu Yana mijil saking Jegos Morang Kari Madiun sampun samengta enggati ndherekaken adicara krobongan dumadi saking Kacar Kucur sungguhipun Serat Maja Pinangatan Sarempit dahar ngantos sak paripurnanipun mugi tansah eling-eling den elingo sungguhipun Serat Maja Pinanganten. Kacar Kucur guna kaya tampa kaya Kacar Kucur dumadi saking beras kawak dele kawak kara kawak pala pendhem kawak sak kawak-kawake pala pendhem mugi tansah kawaka manteni mangkono pinanganten kakung paring guna kaya mring pinanganten putri sedaya kaparingaken wujudipun guna kaya katampili nambaran tilam lampus kloso bloko sinulam suket kolonjono wong ayu pupujane ngati garwanipun kakang iki toponen guna kaya sing tak pasrahke marang sliramu ya wong ayu senadyan to guna kaya iki mung sethithik nanging berkah tur halal wajib disyukuri kados dawuh ing Al-Qur'an la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid yen to siramu gelem syukur kamangka bakal ditambahi nikmatmu nanging yen to siramu kufur mangertiya siksane luwih pedih nunggih Kang Mas kula tampi kanthi kebak ing manah kanthi kebak ing bebingah mugi tansah berkah barokah pramila sapunika monggo katitipaken dhumateng Rama seklan Ibu Kang Mas Rama Ibu kula ingkang suwun ngaturaken kepareng kula nitipaken guna kaya kang sampun kula tampi Rama Ibu Yenggir anakku bocah ayu tak tampa guna kaya iki yenggir senadyan to paribasan wong tuwa ora bisa nambahi guna kaya iki bakal tak simpen ana gedhong kencana nggih muga-muga berkah barokah besok jipuken yen to sliramu arep mantu bubak yenggir nggih Rama Ibu ngestakaken dawuh ngaturaken gunging panyuwun panjenengan sampun kersa nampi wujudipun guna kaya kang sampun kula tampi mangkono paripurna sigra laju kepareng panjenengan Ibu Juru Pangabdi Busana ndherekaken adicara krobongan salajengipun sungkemipun Serat Maja Pinanganten Putri dumateng kakungipun
Kang Mas David Andrianto ingkang kula tresnani, kepareng kula ngaturaken sungkem bekti kujuk dumateng panjenengan Kang Mas. Yah wong ayu tak tampa sungkem bektimu ya wong ayu, muga dadiya cecimat. Nunggih Kang Mas ngaturaken gunging panyuwun. Ugi kepareng kula nyuwun pangayoman dumateng panjenengan wiwit wekdal sapunika ngantos dumuginipun benjang akhir. Sakawit salebete manah boten wonten priyalita ingkang kula tresnani kajawi namung panjenengan Kang Mas. Yah wong ayu pun Kakang bakal ngayomi sliramu wiwit dina iki nganti tumekaning akhir. Sakjroning atinipun Kakang uga ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba ya mung sliramu wong ayu. Nggih Kang Mas ngaturaken gunging panyuwun. Panjenengan sampun kersa nampi katresnan kula. Pramila sapunika monggo daya-daya sowan ngabiyantara dhumateng Rama Ibu nyuwun berkah pangestu. Nanging sakderengipun sowan ngabiyantara dhumateng Rama Ibu, kepareng kula nglolos duwung saking wangkingan panjenengan Kang Mas. Yah wong ayu sing ati-ati, iki kerisipun Kakang kena diarani keris Sekti Mandraguna. Paripurna hanglolos duwung saking wangkinganipun pinanganten Kakung sigra laju arsa tindak tumuju dhumateng Rama sekalan Ibu. Rama Ibu, kula ingkang sowan Rama Ibu ngaturaken sungkem bekti kunjuk dhumateng panjenengan Rama Ibu. Bebendo menapa ingkang kula sandang rinten kelawan dalu, dosa menapa ingkang kula lampahi rinten kelawan dalu, kapareng kula nyuwun agunging samudra ingkang tanpa upami Rama Ibu. Yo ngger anakku bocah ayu tak tampa sugeng bektimu yo ngger, muga dadiya cecimat. Uga tak pangestoni nggonmu bebrayan ngger. Paribasan wong tuwa ora bisa maneh apa-apa marang sliramu, nanging rina lan wengi tan kendhat nyuwun marang Gusti ingkang akarya loka, muga-muga nggonmu bebrayan bisa kasembatan ngger. Uga sakjroning bebrayan mlingi Rama Ibu nggih bocah ayu, sliramu aja nganti ninggalke telung perkara. Perkara siji, sliramu kudu ngabekti marang Gusti ingkang Maha Suci. Salat 5 wektu aja nganti keri yo nggih. Angka 2, sliramu kudu ngabekti marang guru ladimu ya garwamu. Angka 3, sliramu kudu ngabekti marang wong tuamu, marang kiyaimu uga marang gurumu nggih. Uga sakjroning bebrayan sing apik nggonmu leladi marang garwamu. Ikhlas lahir temekaning batin yo nggih. Uga nggar anakku bocah bagus David Andrianto. Wiwit dene iki sliramu wis ngaji ing alaming bebrayan, wis ngaji ing alaming kadiwasan yo nggih. Aku titip marang sliramu, anakku gawenen seneng, anakku gawenen bungah, anakku gawenen bahagia yo nggih. Aja pisan-pisan anakku mbok gawe tangis, aja pisan-pisan anakku mbok gawe susah, aja pisan-pisan anakku mbok gawe lara. Mangerti rikala semono sanga candra dasa lawase 9 wulan 10 dina nggonku kandhut lahir nganti tumekaning dewasa. Rama Ibu ora nate gawe tangise anak yo nggih. Mula saiki wis dadi tanggung jawabmu. Aku pasrah marang sliramu. Aku titip marang sliramu yo nggih. Wong tuwamu bisa ndedonga marang Gusti ingkang Maha Suci. Muga-muga nggonmu bebrayan bisa kasembatan apa kang dadi setiamu yo nggih.
nyambut gawe sing bener, golek sandang pangan sing berkah tur sing halal, supaya bisa tentrep nggonmu bebrayan yo Nggir. Yen to dadi petani dadiya petani sing teladan, yen to bakul yo dadiya bakul sing jujur, yen to dadi pegawe dadiya pegawe yo sing jujur. Ya dadi sinden. Ngati-ngati saiki korupsi hukumane mati Nggir. Ya ngono ya Gun. Oh, pateni kok korupsi saiki. Timbang dipateni negara luwih becik mati kersane Gusti. Heeh, nek dadi sinden Husnul khotimah. Yen dadi sinden yo dadiya sinden sing jujur. Nah, sinden senengane selingkuh. Yen dadi MC yo aja kaya Jakun. Kok tekan ndi? Ora sapa Mas. Rasa omah. Mangkono paripurna sigra laju keparengipun Ibu Juru pangabdi busana ndherekaken adicara salajengipun Dahar Kembul Bujana Andramina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Doa sing paling manjur doa wong arep makan. Doa piye? Donga sing paling manjur dongane wong arep maem. Oh, iya saka-saka. Soale maca donga ngarepe wis langsung enek. Oh iya. Tenan nice ya. Iya dipuolne lah nyendok. Gak apa-apa. Aja keketan niake jen yo yo. Katong telep-telep daharipun Serat Pojo pinangketan Sarimbit. Ngelih. Pinangketan putri dulang ingkang kakung datan kantun pinangketan kakung dulang ingkang putri. Dalange Dahar sego punar cecunduk janur kuning. Alah bisa diundur nah. Piring kencana sendok salaka gelas rukmi. Mas nek wis dibuka aja ditokne neh ta Mas. Dahar sego punar cecunduk janur kuning piring kencana sendok salaka gelas rukmi. Dahar sego punar sego nek wis blesek rasane lega punar ing pungkasan mugi tansah sumunar. dalange pengen Yo jelas. Kene ra nek sing ngopeni. siap. Paripurna unjuk-unjuk antiratawaning kapundhut saking kendi pratala kendi kendalining diri isine putih tanpa pewarna tanpa pemanis. Ugi kapundhut saking sumber pitu. Titing dulu nggih. Nah, ting kaya Kang Jakun kae lho. Lah kok aku. Biasane. Serupat seruput ngunjukipun Serat Pojo pinangketan Sarimbit. Pinangan putri ngunjuk ingkang kakung datan kantun pinangetan kakung ngunjuk ingkang putri. Mangkono lulus Raharja. Adicara krobongan kadare kabeh Ibu Juru pangabdi busana ugi dewene pepaes lumampah kanthi rahayu. Ginilah saking prakadang-kadang mekarsari bebasan balung jagung gending kepereng kapunggel sawetawis. Alhamdulillahirabbil alamin lulus Raharja adicara krobongan. Lah timbang nang omah ya ngrepoti wong wedok kok ya melok ngene kita karuan. Nggih. Nang omah ya wis brak-balik adang ning kene penak. Nang kene wis diopeni karo Pak Ibu sembarang enek kok. Mangga adicara salajengipun foto keluarga. Nyuwun ngapunten iki mboten-mboten seratanipun, mbok pilih wonten monggo kaaturaken mriki. Ya ngono kuwi bayar apa ora kok foto-foto bayar ya Gratis. bangkrut diature kok ya. I bonus. Syuting ae wis ndak kon foto bayar. Bapak Ibu keluarga dari temanten putri
maupun teman-teman kakung dipersilahkan untuk foto bersama gratis, tidak dipungut biaya. Ah, dijelaske ngoten lho Mas. Biasanya nek foto 3 kali 4 pinten Mas Zakun? Nek jaman riyen niku 3.500. MC kondang 3 kali 4 ki ya 12. Oh iya. Bisa kejeglongan dalang edan iki yo. 3 kali 4 ki 12 Mas. Heeh, bener kowe. Kok 3,5? Monggo Bu, foto keluarga. Nggih. Kadharaken atur panglipur Widawati wonten 3. Kenalke. Nggih, kenalkan. Ingkang kilen piyambak, kilen iki mriku. Kilenan. Nah. Kusumaning Diah Ayu Lia mijil saking Tawangrejo. Dalange pirsa para waranggonane pira? So Tawangrejo iki lho. Lah di tak umpama ke. Wis ganti domisili. Ganti domisili aku ki. Wis purek neh ta? Maune RT 15 jadi 14. Oh lah, Lorot. melorot. Berarti murang. Orang. Murang kare. Nggih, Mbak Lia. Niki tasih kuliah semester 3. Cocok. Nggih. Sing tengah cilik menik. Iya. Wonten Mbak Septi. Septi ki aman. Wah, gak kelas 6 Safety kuwi. ya, Kak. Lha Septi ki kan aman to. Ya. SMP kelas tunggal saking kare. Ayu menik-menik. Babon cilik. Singetan piyambak. Iya. Ya, babon gede iki. Jadi bar bayek, Dik. Nggih Pak Barmbaye. Oh, bar Oh, bayek. gak bayek. Anak pedet Pak. Diplotot tok. Niki nek siang namine Mas Pujo. Nggih. Nek bengi Puji. Nggih. Leres Pak. Dek Pujo, Dalem. Dek Puji. Dalem. Ya beda ta. Cah kene kok. Padane. Daleme pundi? Kilan mriku pinarak mengke Pak. Mah Kledang Ngaten gerobak. apa? Kok griya ki ambak. mbok bletuki neh. Blituk ya apa to? Ndek ben karetmu mbok pepe dirubung semut. Lali Pak rata entas. Anu Ponorogo nggih enten ngeten iki. Jagatan nggih Bu. Kintalan trek-trekan. Walun-alun. Heeh, ya Wis dobrak. Monggo yang mau foto Bapak Ibu dari Ponorogo. Nggih, monggo dipersilakan foto bersama. Monggo kula nyuwun bawanipun Dik Lia. Ayo. Wis manut. Si Ewo. Ki mau rong enek sing nyambut gawe soalé. Mangan. Dik Septi ya wis, Septi ya. Nah, Septi. Wis sembarang bawa apa kono. Aku ora njaluk reno-reno ora mbayari ya. Pasrah aku. Sapa ndang mulih? Gak dalang ya ora suwi-suwi. 2 jam paling suwi. Na. Kula Smarandana mawon. Oh, ngoten wis, makane aku manut tok. Nadyan wujud temong peksi kawitalining rantang Alos manis tormrak ati Kok cuwilik temen ta sep dirimu? Sing salah niku kamerane. Masa? Nggih. Oh. Sesuk dandakna ya, Pram. Kurang cedek kowe. Heeh, kurang cedek. Kok iso cuwilik dirimu? Cocok. Iya. Ayo ndang, Dek. Heeh. Wasawingkan
golek isi podang kone Lambemu kok gak padha nek karo nang TV to nduk masane. kandhane sing salah niku kamerane Oh Pak. oh oh oh. Berbohong. Kok nek congore ndono padha kae tak ingeti kae. Tapi nek dirimu kok ora ngono. Oh kejujuran? Oh iya ya cacak. Iba bunga hatiku Tipis kayak triplek nih suaranya ya penak ya. kadang-kadang Pak. Kadang-kadang kuwi nek pas ngenok nek ora kadang ya blandang barang kok ya. Aku pamane duwe bojo cuwilikno bingung to. Neh ngempakne to Pak. Bingung lah goleki. Ya didempul. Wis rada kandel. Kok leh ngempakne? Sajakmu lho cilik-cilik iso nantang leh ngempakne to Pak. Dalange delok gedene kaya ngono ki apa ya mampu iki. Bocah kok jujur men leh ngempakne to ya. Hebat. Ya. Nananano Nyanding bisa dadi tombo Dindum. Podang kene sing ngaturke bojone Mas Jakun. Dek puji ku mau ya. Ya acak-acak ya. Bojone Mas Jakun. Bojone Mas MC. Heeh. Iya. Ndek bojo, ndek bojo Rainaga. Sida apa ora ki lho. Dinteni kok. Ayo, swara lanang. Swara lanang. Esuk awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang gono goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Ya suara itu tang Dok. Niman yen nganti liya kanyayang leyang tak sawang menclok ning abang kecanten dari pisang pakatku sarbi ngoceh dhewe ngale penclokan Halo kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku gome seret ireng tak sawang tambah manis heboh bunga yen kelakon nyanding slirane ngatiku kekiwang liyan yen si podangan tutut hati kepranan ora bandut hatiku tansaya dodro tak seranani yo ngambil lestari Mas Dono. Tingkat puluti
keluyuran Keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miturangkanku ngeleki krasa ora krasa esuk awak nganti wengi eman yen nganti liya kang kleyang yang tak samang mincelok ning apa kecengar tarik sangka kadewe sarwing oceh dheweke ngalih Hello kae tak suwun mbok aja ngedeh podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis hebo bunga yen kelakon nyanding slirani kalatiku dadi wong liyan yen si podang andutut ati kebenaran ora mendatiku sansaya datera pasanan ison pikat kulo tependo Cih setengah lelakon podang kuning sampun kapiarsa lumantar Mekarsari. Nggih. Nyuwun sewu saderengipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah lana nabiyal ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para bini sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pantas pinundisa kinabekten. Atul kirong panjenenganipun para alim ulama madhabipun dumateng Rama Yai, para ustad ustadzah, Bapak Haji Bu Hajah ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wayuning Ilahi minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satuhu kawula taati dawuh menggah fatwanipun dumateng panjenenganipun para priyagung darahing nata para sarjana sujaning budi, para pangemban pangembating praja satriyaning nagari mongko pandam pandoming para kawula dasih ingkang mantos katuran sagunging pakurmatan utaminipun panjenenganipun ingkang ngasta pusaraning adil wonten ing Kademangan Randu Alas painipun Bapak Kepala Desa manahipun dumateng sedaya perangkatipun ingkang satu kawula bektosi dumateng panjenenganipun Kadang Besan Sutrisno niki Yayah Rino Siratmojo Winanten Putri panjenenganipun Bapak Jayo Susino dalah Ibu Damnah ingkang satu luhuring budi dumateng panjenenganipun Baroyo Wirowiyoto ingkang tansah marsudi ngreh kidaning budaya miyang karya menika warga Mekarsari dumateng panjenenganipun para Kadang Sutresna Muda Wrada ingkang pantesin udarsana punapa dene para rawuh para pilenggah sedaya tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning agrami kanthi linambaran pepayung Budi Rahayu niwah ngaturaken sewu agunging pangaksama mugi pinarengna kawula matur minangka talanging atur sesule pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sunarto dalah Ibu Wasiah ingkang mijil saking Slaung Ponorogo. Ananging saderipun
kawula ngaturaken menggawi kados sing perlu sowan kawula sarubungan wonten dalem mriki sepisan malih sumangga sareng-sareng kawula dherekaken manungku puja tegesipun kunjuaken sebuah puji syukur dumateng asmanipun Gusti ingkang murbeng dumadi nuniki Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring rahmat lan nikmat gumelaring alam gesang wonten madyaning bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwan kasalira dumateng panjenengan sedaya sehingga wonten ing kalodhangan siang punika kula panjenengan sami saged nuhoni hangrawi undangan wonten dalem mriki kanthi manggih rahayu lujeng tegesipun boten wonten alangan satunggal punapa sumangga sareng-sareng kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawatun salam ugi kunjuk atur dumateng panjenengan Nabi Agung Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun kepareng-paring tuntunan patuladan dumateng sedaya umatipun. Mugi-mugi kula panjenengan sami ugi kacateta dados umatipun saengga ing benjang pikantuk pitulungan sapatipun wonten ing yaumul akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Para uper ingkang utaminipun kadang pisan panjenengan Bapak Jayus Tali Ibu ingkang satu luring putih madaning suka. Wonten ing kalodhangan siang punika kawula ngambal atur pantikan saking panjenengan Bapak Sunarto Tali Ibu Wasiah ingkang mijil saking Slaung. Sepisan nyuwun pangapunten karanten panjenengan Bapak Sunarto wonten ing siang menika boten kuwawi matur piyambak. Nggih awit saking raos bombong miwah mongko king manah pramila wekdal menika lajeng hanyaraya dumateng kawula. Salajengipun Bapak Sunarto Tali Ibu menika ngaturaken salam taklim katur dumateng panjenengan Bapak Jayus mingkapun dumateng sedaya pepundhen para sesepuh kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun Bapak Sunarto mingkapun dumateng sedaya rombongan nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun apabila sowan kawula sarembungan wiwit saking Slaung ngantos dalem mriki wonten kira ing samudayanipun njembok bilih wonten anggah ungguh Bapak utawi wicantenan ingkang kirang nuju Prono sedaya kekirangan Bapak Sunarto mandhapipun dumateng sedaya penderek Setiat Mojo Pinanten kakung ingkang mijil saking Slaung Ponorogo menika wekdal nyuwun papunten ingkang saageng-agengipun. Cangkep ingkang angka kalih ngaturaken agung panuwun kang tanpa pepindhan diri sowan kawula sarembungan sampun katampi kanthi suka bingeng manah katitik kala wau wiwit gupuh haruh pangrengkuh papan palenggahan mingkahipun dumateng suguh sampun kaaturaken menika ndadosaken suka bingah saking panjenengan Bapak Sunarto mandhapipun dumateng sedaya penderek matur sembah nuwun sedaya rombongan menika boten saged atur piwales punapa-punapa Bapak Jayus Tali Ibu menika namung dederek donga nggih mugi-mugi dados amal kesaenan saking panjenengan saengga ugi pikantuk leliru ingkang satrajo miwah bebingah ingkang malimpah-limpah saking Gusti ingkang Maha Mirah ngaten. Wondene menggawa singgati kados dene ingkang sampun kauningan wonten ing Kintakawara utawi serat sedahan wonten ing ingkang sampun binandung ing karna bilih wonten ing kali punika panjenengan Bapak Sunarto Tali Ibu Wasiah netepi darmaning sepuh ingkang winastan hangrakit Sekar Cepaka Mulya hamiwa Suta Margya Siwi tegesipun ngentas pitulus putra putrinipun ngoten niki ingkang asma pun Mas David Andrianto menika putra saking panjenengan Bapak Sunarto Tali Ibu sampun kepareng jinatu krama utawi dawuh kalian Roro Ayipun Yusnia Fitriana Sari. Alhamdulillah kala wau ijab kabul sampun kalampahan tabuh 8 enjang mapan wonten dalem mriki kanthi manggih rayu lujeng kalih saking rubodone sambi kala. Salajengipun mawantu-wantu pamundhut saking panjenengan Bapak Sunarto wonten sukulilane penggalih paring panjurung donga. Mugi-mugi Setiat Mojo Pinanten sani piting mangkenipun anggenipun badhe mangun brayat enggal mugi tansah manggih guyu berukun. Nggih, ayam tentrem bagia mulya ingkang sinedya rayu kanthi nemu saing tembe mugi enggal pikantuk pituasing patembayatan momong putra-putri mekaten nggih. Mawantu-wantu ki panjurungipun saking sedaya keluarga wontena inggih sukulilane penggalih ampun bilih Setiat Mojo Pinanten sani piting mangke kados dene kegudanipun para winasis keluarga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah kebak romah mekaten. Salajengipun niki saking Slaung panjenengan Bapak Sunarto Tali Ibu ngaturaken hamasraken Setiat Mojo Pinanten kakung pun Mas David ngoten nggih.
Para milo wonten ing wekdal siang punika kanthi nyebat asmanipun Pangeran kang bawa asma wasih bismillahirrahmanirrahim menika Mas David Ardianto kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Jayus Dala Ibu nggih Bapak Ibu menika ingkang putra Mas David sampun kawula pasrahaken mugi-mugi nggih mboten benten-bentenaken ingkang taosipun putra lan putra mantu ngoten tegesipun kaaken kados dene putranipun piyambak nggih Bapak Ibu salajengipun nyumbangkaken babagan panggula wentah utawi sesurahipun nyumbangkaken dumateng keluarga mriki mbok bilih ingkang putra kekalih mapan wonten dalem mriki. Salajengipun mbok bilih mangke mapan kuwi dalem wonten Slaung tartamtu Bapak Sunarto Dala Ibu ingkang kepareng gula wentah murih rayana sedya siar pojo pinanten kala sarimpite mangke dados keluarga ingkang tansah mangke guyub rukun ayem tentrem mbok bilih mekaten. Salajengipun menika mangke saking Pangombe siar mojo pinanten kakung menika wonten sekedhik ingkang dipun wastani tali asih dumateng kala wae ingkang asta wujudipun tali asih monggo tindak wonten ing pepanggungan mriki sapalu ngaturaken kuwi sesulih saking panjenenganipun Bapak Jayus kasuwun tindak wonten ngajeng saperlu menika nampi wujudipun tali asih ngoten nggih mbok bilih saking keluarga panjenenganipun Bapak Jayus kasuwun tindak ngajeng nggih. Oh ngoten nggih. Dipoto riyin nggih. Sampun? Nggih, benar lenggah malih. Nggih. Saestu menika Bapak Ibu sih katresnanipun baraya saking Slaung nggih. Ugi warga agung saking keluarga mriki panjenengan Bapak Jayus saestu menika piantun Mas tali asih tali niku namung alit nggih nek ageng mestinipun dadung ora nggih ngoten niki namung alit ampun dipun pirsani isinipun nggih namung ngoten menika wau salajengipun atur pangandikan saking Bapak Sunarto bilih ing mangke menika ngaturaken wanci sepekenan ngoten nggih Sirat Mojo pinanten sanipiting dinten Selasa ngoten dinten Selasa menika kasuwun Sirat Mojo pinanten sarimbit kadhiraken tindak dhateng dalem Slaung Bapak Ibu nggih menika ngendikanipun Bapak Sunarto cekap Rama Dala Ibu dipun kemawon ngoten nggih dados mboten ngasta penderek kathah tegesipun cekap Rama Dala Ibu dipun kemawon ngoten nggih wekdalipun menika siang ya antawis dugi dalam Slaung bar beduk ngoten nggih dados menika pun toto-toto nggih antawis jam 1 ngoten dugi Slaung ngoten nggih Bapak Ibu salajengipun kok bilih hati cara menika sampun cekap paripurna kawula ingkang matur wantu-wantu kepareng nyuwun pamit nderek donga mugi-mugi Bapak Jayus Dalibang ngenipun netepi daramaning sepuh tansah winengkuing suka basuki semantun iki para penderek ingkang mijil saking Slaung nderek pamundhut donganipun mugi-mugi lampah kawula sarembungane mangke tansah mangke rayu lujeng tinebehna saking pringgo bayaning marga dumugi dalipun sowang-sowang. Bilih mekaten kawula ingkang matur minangka sesulih pangandikan saking sedaya keluarga sepisan malih nyuwun papunten ampun bilih anggen kula matur wonten tunadung kaping atur saha tutur ingkang lantur-lantur ingkang singlar ing reh tata krama kupat januri klopo menawi lepat nyuwun pangapura wa akhiran wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Witing klapa kalapa kang maksih muda salugune wong marti pikir raja Toto titi tetes tatas tuntas wijang gamblang sediatur pasrahipun saking keluarga pinanganten kakung wonten titi kalanggahan siang menika sumangga katur mangarsi narpa jundakaning kodo
adicara lungti nampen penang temanten kalih ingkang sampun kawedhar sambang sambet sinambeting atur pasrah tampine penganten Bapak Prapto monggo mriki pasrahipun monggo dipun tampi jenengan ingkang makili Bapak Jayus ingkang menggugati Mahargya Putri Siwi Dek Yusnia ingkang paring nami mugi rahayu lestari kanthi doa panjenengan sami Mbah Lurah sepuh kudu joget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah bil nikmatil iman wal islam. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala ta'ala bil kitabil karim a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-Mukarram, para alim, para ulama, para sesepuh, aji sepuh, ingkang sadu kinebekten, dumateng kadang pisan sarimbit, dunggih panjenenganipun Bapak Sunarto Sarimbit Garwo, dalah penderek temanten saking laladan Slaung Ponorogo, ingkang dahat kinurmatan, dumateng para undangan. Sumrambahipun dumateng para rawuh sedaya kakung Sumawana putri ingkang pantes sinudar soneng pambuti. Purwakaning atur ngaturaken kasugengan kanthi linambaran trapsila ing budi saha ngunjukaken rawuh syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasarira dumateng kita sedaya saengga wonten ing madyaning suka pawiwahan wekdal siang menika kita saged kempal manunggal wonten ing dalemipun Bapak Jayus Susana mriki kanthi rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Dan mugi-mugi wonten ing pepanggihan wekdal siang menika kita sedaya tansah pikantuk barokah maslakah makfirah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi mboten langkung sholawat salam tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan dumateng umat Islam lan mugi-mugi kita menjang pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pinenggah sami kakung Sumawana putri ingkang tansah rinengga ing pawiwahan. Ing mriki kula atas nami saking ingkang hamengkugati nuwun inggih panjenenganipun Bapak Jayus Suseno
sarimbit garwa wonten ing madyaning suka pawiyahan wekdal menika boten kuawi matur piyambak pramila keparenga kula ingkang kapitedan hanyari matur ngaturaken punapa ingkang dados pamundhutipun. Dene ingkang ngongkos pindah Bapak Jayus Suseno ngaturaken sugeng rawuh lan ugi ngaturi pambagya wilujeng dumateng panjenengan sedaya. Lan ugi boten langkung ngaturaken gunging panuwun dumateng para rawuh sedaya. Dene rikalenggan siang menika panjenengan sedaya sampun kersa hangrawuhi undanganipun Bapak Jayus anggenipun menggugati inggih menika pentas pitulus Putri Kinasih Diah Ayu Yusnia jinantu krami kalian kekasih Bagus David ingkang mijil saking tlatah Slaung Ponorogo. Ewan dene rawuh panjenengan sami wonten ing dalem mriki dipun suwuni Syekh Puji Pandonga Rahayu. Mugi-mugi Bapak Jayus anggenipun menggugati kanthi doa restu panjenengan sami tansah pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan khususipun mugi-mugi temanten kekalih anggenipun tumuju wonten ing madyaning beberan agung pikantuk wahyuning kamulyan. Kalih ing godha rencana manggih Hayu Basuki dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lan salajengipun kala wau saking kadang pisan nuwun inggih panjenenganipun Bapak Sunarto sarimbit garwa ugi sampun paring sabda pangandika wonten wosing gati inggih menika masrahaken sawanipun ingkang putra temanten kakung wonten ing ngarsanipun Bapak Jayus sakwarga. Lan ing mriki kula atas nami saking panjenenganipun Bapak Jayus sarimbit garwa bilih pasrahipun kawula tampi kanthi atur Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah la kaula wa la quwata illa billah bilih putra temanten kakung wonten ing dalem mriki kawula tampi kanthi suka rena gembira ing manah. Lan wonten ing dalem mriki ugi boten dipun benten-bentenaken lan Bapak Jayus sarimbit garwa ugi badhe paring panggula wentah murih sak sae-saenipun. Sawangsulipun mbok bilih wonten ing dalem Slaung Ponorogo ugi monggo kersa anggenipun paring panggula wentah. Sedaya kau murih saenipun murih dadosa putra ingkang lan putri ingkang utama. Lan salajengipun kala wau saking kadang pisan nuwun inggih panjenenganipun Bapak Sunarto sarimbit garwa ugi atur salam kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Jayus sakkeluarga bilih salamipun kawula tampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pepuji mugi-mugi Bapak Sunarto sakkeluarga tansah pinayungan rahmati Gusti ingkang Maha Agung sarta amanggiya suka bagya rahayu basuki lan ugi lumebering dumateng kita sedaya. Para Bapak Ibu sedaya ingkang dahat kinurmatan, lan wonten wekdal menika Bapak Jayus sarimbit garwa ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng para rawuh sedaya sanak sederek tanggi tepalih ingkang sampun paring pambiyantu arupi punapa kemawon. Bapak Jayus kalian garwa namung ngaturaken puji pangastuti. Mugi-mugi Syekh kautaman saking panjenengan sedaya tansah pikantuk imbalan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dadosa amal ingkang barokah. Lan mbok bilih panjenenganipun Bapak Jayus sarimbit garwa anggenipun hanampi rawuh panjenengan sami arupi palenggahan pasuguhan pasugatan lan ugi sanes-sanesipun kirang suguh kirang kubuh kula minangka sesulehipun tansah nyuwunaken agunging samudra pangasami ingkang saageng-agengipun. Lan kala wau saking
penderek temanten saparipurnaning adicara pawiwahan ing rikalenggan punika badhe nyuwun pamit saking keluarga Bapak Jayus namung ngandherekaken sugeng tindak mugi-mugi tansah sepen sambi kalaning margi kalis pringgo bayari marga saengga saged dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Lan kala wau ugi sampun dipun aturaken buk bilih benjing dinten Selasa temanten kekalih kasuwun sowan wonten ing dalem Slaung Ponorogo. Insyaallah dinten Selasa Bapak Jayus Sariwit garwa badhe nyowanaken putra temanten kekalih wonten ing dalem Slaung Ponorogo. Para Bapak Ibu sedaya ingkang dhatri hormatan, kula kinten sekap sematen menapa ingkang saged kawula aturaken mbok bilih anggen kawula matur wonten titahing atur kalap kang suling tumindak ingkang kirang nuju prana kula pribadi nyuwun agunging samudra pangasami ingkang saageng-agengipun. Minangka paripurnaning atur Wa'alaikum abik illa aku amat tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng ngalas nebang sengon pun jam 11 wayahe kanca-kanca sinoman monggo atur pasugatan saged kaaturaken tan sembah kang biniji sang supa manggala medal katon mapyor busanane dampyak pro wadya bala jumakah katon gagah bangkit hangayai karya anetepi dawuh ira sigra jengkar sang suba manggala lambung toci nadra kadya serampat candrane. Eyo eyo sigro mangsah jumakah adi mukane lampah jumakah balon bokon angin mantep tan gingsir lah menunggu warnane ro kamirah tam cantang balung cocok laku ya cocok lampah kusumaning dia ayu kelara ae os ha ngalor ngidil a os jos
nalikane rohing dalu wong agung tan sah semeti repti demper marem tan ono sabawane walang kang kalisik bebasan tan ono gegodhongan kang obah bebasan tan ono jalma kang lumapah kang ono mungsurane pradangga hangrangin lan pangaliking waranggana mangkono kadya jelek horeg jengkaripun Serat Maja pinangketen sarembit saking sasana dampar denta arsa tindak timuju wonten ing sasana busana ingkang winastan kirap kanalindran mangkono jengkaripun Serat Maja pinangketen sarembit tansah katon geget raget gula kumecur pulut bebasane tan kena ginggang sarambut pinanganten kakung ham gandeng astane ingkang putri datan kantun pinanganten putri gandeng astane pinanganten kakung katon gandes luwes yen sinawang sarwa pantes tansah katon keket raket gula kumepur pulut bebasan tan kena ginggang sarambut dasar pinanganten ayu selesai ing warni tur nedeng-nedenge pesus ngadi salira tuwinahake di busana mula lamun Cinandra kusemaning dia ayu Yusnia Fitriana Sari luwih ayu luwih rupa nganti kurang panyandra rikma kembang bakung ginulung cecunduk kembang mentul cacah songo palarepan hanyelo cendani gunana mancung kadya bali winangun alis nanggal sepisan mripat belalak-belalak kadya bawang sabungkul lambe nyigar jambe biji timun untune janggut nyatis ngulan-ngulan janggane hangga dewa panetang astane pindo kadya nyekir gading katon mandul-mandul payu darane bangke anawon kepit bocong bunjer lir jinangka datan kantun pinanganten kagung tasih muda tumaruna bagus tur prasaja tindak tandukipun tata krama pantes tinulodo dening para kawula muda Nundhi Mas Bagus David Andrianto mula pantes ta wonten tipi kalenggahan sampun lulus winisuda sinten tekan dados pramukane lampah cantang balung jujuk laku boten sanes kusemaning Dyah Ayu Clara kawis tinggal dumugi wonten ing sasana busana sigra laju angrucat busana kanalindran nuli hangrasuk busana kasatriyan